Iro. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Iya. Kowe asline Kediri ngendi, Nduk? Kepong Pare. Oh, Pare. Nggih. Pare-pare apa Kepong Pare? Pare. Oh, Pare-pare beda. Benten, Oh. pare-pare itu buah napa sayur? Oh, Pare-pare yo apa sayur bener. Sayur. Kula Kowe- Pare Kediri Kepong. Ya, kelas piro kowe, Nduk? Kelas sakmenika kelas tunggal SMA, Bapak. Kelas 1 SMA. Nggih. Kok ngomah teko sekolahmu ada lho? Jauh. Jauh. Kinten-kinten wonten 7 lek mboten 8 kiloan. Mbok, dadi kuwi laju 7 kilo, 8 Nggih. kilo. Kamangka dhewe iki nika nembe dawah lho, Lah ya kuwi Pak. bathukmu tak izin nganti ngene. Bathuke niki nggih. Aku ngerti mbok kirimi sikilmu gediyen ha ta. Nggih. Terus anu Mboten niki namung kepala niku ngambung aspal lho, Pak. Wal.